diaturi kanca-kanca moderator ana Mas Aryo Saloka Batu Ki DRG Miteri ora krasa iso awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang sangat tak rindik saka kadoan sarwi ngoceh dewe Kowe joget solah ngono kuwi cara ngendi ta anu apa? Cara Sunda, cara Jawa Timuran, cara Tulungagungan apa cara maling? Niki Gagrag Anyar, Bos. Gagrag Anyar. Lho, nom-noman niku kudu Gagrag Anyar kreasi, Bos. Oh ngono. Nggih. Ora pancen jenengmu lawa pantes angger joget ndaplang. Joget sekali temu sing ora ngangge ndaplang. Ya. Mingkup. Ngodok nang kemalian. Ora apa-apa. Rabekalati goga kiwang liyan yen si undang antutut hati kebranan ramandu hatiku tan saya nani senepikan mulut penak tenan kodang kuning lho iki iya iya masih bersama Brasco iya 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 jangan lutut hati kebranan jangan tak rindik soko I